Sampai detik ini kecuali hari raya tidak pernah libur. Senaoso kula wekdal umroh, kula tilar 2 kali rutinan malam Selasa kalih malam Jumat kala wingi, alhamdulillah nggih mboten libur. Mbuh kuwi sing hadir jamaahe pirang ewu, pirang puluh ewu atau bahkan ratusan saja. Kita menolak untuk libur. Bahkan sampai ndek wingi kula tingali, kula sempet nyuwun tulung teng Pak Wabub, Pak Haji Beki. Malam Selasa jenengan longgar napa mboten? Longgar Gus, insyaallah niki pas mboten tugas, pas mboten wonten kegiatan luar kota. Jenengan teng pondok nggih. Lah kula mengke matur napa Gus? Monggo. Matur. Dilalah Pak Wabub niku pancen nggih wong jenenge wakil bupati ya mesti cerdas. Nyulik Cak Percil. Lah. Sampai heboh. Kula niku perjalanan ningali Cak Percil pidato niku kula dugi Bandara Jeddah badhe meluncur teng Jakarta. Guyu-guyu kula. Heeh. Eto Pak ngono. Iki sing iso ngoten niku nggih Pak Haji Beki tok. Sing wani ngonokne Pak Haji Beki ya Cak Percil tok. Dadi luar biasa. Sing paling kula marem masyaallah. Malam Selasa nggih ngoten niku teng ST. Mboten serius-serius nemen. Pancen memang malam Selasa niku kula setel santai. Mulakno kadang nek malam Selasa ya enek nyanyine. Kadang nggih enten artis dugi, kadang nggih enten dagelan. Wis ngoten niku, keranten kula sadar. Jamaah ST niku ning omah wis bodho mumet. Mikir angsuran. Mikir bojone ra mulih-mulih. Mikir bayar SPP-ne anake. Nah. Kadang mikir apa sing ora wayahe dipikir. Kadang mumet karepe dhewe. Kadang wilayahe Gusti Allah dileboni menungso. Ya mesti mumet karepe dhewe. Urung wayahe sugih wis ngangen-ngangen sugih. Urung wayahe duwe mobil wis ngangen-ngangen mobil. Urung wayahe rabi wis ngangen-ngangen bojo. Apa-apa diangen-angen, pancen penake ning donya iki nggih ngoten niku. Pengen apa-apa karek bayangne. Akhire efeke ya mumet karepe dhewe ngono kuwi. Tapi masyaallah malam Selasa dihibur kali Cak Percil. Niku Pak Cak Percil lenggah teng kursi kula niku aja dibuli. Niku Pak Wabub niku sampun izin. Gus napa bareng lenggah teng kursine jenengan. Mboten napa-napa, khusus Cak Percil mawon. Nek sampai Margono lingguh teng mriku kula penggal ning Sengon kono. Heeh. Badol kok lingguh ning kene, tak lemahne ning Dampar kene. Heeh. Slowen di Indoke. Tapi napa kok kula parengi jamaah niku gen bahagia, gen seneng, alhamdulillah yang guyu-guyu. Nek malam Selasa wis ngoten niku, ngajine kadang nggih ukur-ukur, mengke kathah guyone, kathah hiburane wis ngoten niku. Nek malam Selasa, malam Jumat nggih ngeten niki mujahadan, maos maulid, paham ra paham, iso ra iso, mirengne, nyemak langkung sae, mengikuti alhamdulillah. Lah niku. Ini sebagai riyadhah dari Sabilu Tobah niku tirakatane nggih malam Jumat niki. Alhamdulillah sak mangkin malam Selasa malam Jumat kaya ora enek bedane. Sing rawuh padha-padha puluhan ewu. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niku pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya hajat kesaenanipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Roti mulai harga berapa saja ada.
Ket mulai sing murah sampai sing larang. Paling murah piro Gus? 500 repes cuwilik nyuwil tok. Nyuwil bareng iki dijaluk neh. 500 repes. 1000 rada akeh. Alhamdulillah. Kon promosi ae dhewe karo Pak Haji Beki. Aku ndelok promosine Pak Haji Beki mromosekne kopi Josjis lho. Kok ya iso. Jerene enek wong piye jerene? Kopi Josjis ndik lho. Enek wong arep mati jerene Pak Haji Beki. Enek wonge arep mati, Cil. Mari iki ngombe kopi Josjis ngadeg neh sehat jerene. Pak Haji Beki iki piye? Terus ada Josjis sing sementara niku jerene percil kaya ada kerupuk. Pak Haji nesu. Lah kok malah tukaran iki. Tapi asline nggih ngoten niku mboten krana ning panggung tok ngeten iki mboten. Pak Cak Percil nek cetuk Pak Haji Beki nggih udur-uduran ning ngono kuwi. Niku biasa ngoten niku. Udur-uduran. Pak Haji Beki niku nate kali Cak Percil niku digantung wayah kampanye niku lho. Kampanye arep nyalon wabub lho. Digantung iso mumbul ngoten lho, Bu. Nggih keren ngono. Digantung. Mari kuwi selakangane Pak Haji sakit. Walah Cil golek swara kangelane koyo ngene. Ki Pak Haji ora tau diwarai karo Cak Percil. Engko naskahe piring ngene ora diwarai. Aku engko muni apa? Halah ya wis manut aku Haji. Dihapusi. Lah Pak Haji yo genti ngerjai Cak Percil. Nate, Bu. Kula niku diundang ngaji adike Pak Haji Beki Mas Agus kali Mbak Risa teng Magetan. Nah, mantu niku Cak Percil niku pengen panggih. Lah dilalah wingi Mas Agus rada lor ngoten niku enten kuburan. Lah Cak Percil niku njaluk Sherlock. Omahe adikmu ndi to, Ji? Tak kirimi Sherlock, dikirimi Sherlock ke kuburan. Cak Percil teko kuburan. Teko kuburan. Ji, mau isok-isok. Endi omahe adikmu? Ya kuwi wis tak kirimi Sherlock. Gundule lha wong iki kuburan iki. Guyu-guyu. Ngene wis marem. Engko Cak Percil genti ngerjai neh. Pak Haji diunggah ning panggung ora dikeki naskah. Ya wis ngoten niku. Wis lucu ngoten niku. Lucu wis pokoke wis nggih hiburan nggih to. Alhamdulillah. Jadi urip iki ora tegang-tegang nemen. Alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah istiqomah rutinan pembacaan Maulid Simtud Duror setiap malam Jumat di Pondok Pesantren Mambaul Hikam Karanggayam. Semoga seluruh jamaah ditakdir oleh Allah sehat panjang umur, rezekine lancar, pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lah ndek wingi kula di WA Margono, Gus. Niki kula teng toko sampah, toko ada sampah. Lah arep nyapa no niki badhe numbasne kotak-kotak sampah teng Sorsengon. Wah ning atiku muarem, alhamdulillah. Cacah iki ora usah tak kongkon kok wis beneh. Kersane mengke nganu Gus. Napa resik nganune Sorsengon niku kersane resik, alhamdulillah ora usah dikongkon wis tandang. Kula kan marem to. Berarti cah-cahi wis pinter, berarti wis nganggep ST iki omahe tenan. Pun akhire bar kuwi ndudoi di video. Nek niki regane sementen. Nek niki regane sementen Gus. Niki nek no nggih sire niki mawon, keranten niki larang. Tapi jane nek pomo niki nggih Josjis. Gedhi nggih apik awet. Aku kan yo ora penak to dikabari ngoten niku. Langsung tak transfer 4 juta. No nyoh tukokno sing paling apik kuwi, awet tapi ditulisi. Wong kadang jamaah ST iki ngalap barokah ya nggawa barang aku yo ngono. Heeh, jerene ngalap barokah kok barang ST digawa. Wong riyaya ndik Ibu Nyai iki entek rodong 100 kok. Barang diselidiki tibakno digawa jamaah, barang ditakoni jerene ngalap barokah. Weh carane ngono, keramik iki dodol kabeh. Wes akhire tulisino tak transfer 4 juta.
Kula kaya urunan baten kula. Urunan. Lah mikir kula paruan karo Margono kan ngono. Wis gang pirang menit ngirimi totalan, Bu. Gus, alhamdulillah pun ready. Cowepet wis ditulisi kabeh. Tulisi kabeh tempat sampah. Totalane nek 6.300.000 apa piye. Lah tak kira berarti kurang 2 juta punjul titik to. Tak kira iki ditambahi garasi es teh Margono. Tibakno Margono iki lekas pinter politik, Bu. Kula paringi kabar nih. Akhirnya aku omong karo Jibor. Iki aku tas entuk info karo Margono. Kaji Suwari enek ya Ji ya. Karo Kaji Mustofa, didelok jajal. Ki enek strategi apa Margono aku yo. Tak kira ki aku 4 juta apa enek kurange ditutup Margono ngono ya to. Ternyata Margono ya pinter. Loh 6 juta berarti kurang ngono. Mboten Gus sampun jenengan pun kathah. Niki wau kula pun rembukan kalih Mbok Reza Arto Hadroh mawon, kas mawon. Oh. Dadi ora duwite Margono. Baten kuwi lekas cerdas cah iki aku. Niki pun jagongan kalih Mbok Reza niki Arto kas mawon. Oh iya ya pinter ya ngono. Heeh. Dadi nek kurangi 100 200 ngono dhek paling ngatasi 2 juta dhek paling mikir. Bah iki tak turuti PT ku ngguling paling ngono. Iki lho, ji aku iso mengar Kaji Suwari iki lho Margono wis lekas pinter iki lho aku ya ngono. Beh iki aku ya. Tapi ora apa-apa damel ST kok nggih. Nah, Hadroh ya njenengan dongakne rezekine lancar. Iya Hadroh niku enten kasih, Bu. Engko kadang yo nggih jariah musala, sedekah anak yatim. Engko yo dingge nyodakoi Margono dhewe. Karo cacah liya-liyane kuwi. Heeh. Dadi ngoten niku, nyandungane cacah niku sehat kabeh. Wis cerita-cerita ngoten niku wis menghibur. Alhamdulillah. 7 dina rasane kaya sawi nggih. Alhamdulillah. Niku terbukti bahwasanya rutinan iki masyaallah estu-estu nggawa manfaat ning awake dhewe. Iso nenangne awake dhewe, ngayemne awake dhewe, mbungahne awake dhewe. Nggih mugi-mugi sabilu taubah entah itu rutinan malam Selasa malam Jumat ini sampai ila yaumil kiamah.